Mari kita saksikan bersama muhafadzah kelas 2 ibtidaiyah, yaitu nazam mitra sejati. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Al-Fatihah. Ihdina siratal mustaqim, siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfirli wa liwalidayya waladdallin. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Rabbi ighfirli liwalidayya walil mu'minina amin ya rabbal alamin. Rabbi zidni ilma warzuqni fahma ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Ila sulil firdausi ala wala aqwa ala nadin jahini fahak di taubata wa fi dunubi fa inna kakwa fi rundam bin adini. Iki syair bagus banget di mahati turut kapela nang watan kang gemati. Sebab iki syair andara keduka tatak ramah serta budi kang prayuga. Iki mangsa akeh banget wong kang lali ora krasa laku dosa bola bali. Akeh bocah pada rusak paket dine maka sangking bergaulan bendinane. Nanti ora pada open ing agama ora mendati tuturi ibu rama. Syair bisa mikunane marang ingkang maha suci kang mecani. Bab kamanungsan saben uang urip mesti butuh liyan. Sebab lamun ija tentu arah mangan beda butuh wong kang adang saka wong kang nutulan kan nandur lan kang macul. Nganggo klambi butuh wong kang amatangi wong kang jahit nanon ngandere nawangi. Dewe kumpul macan sikape anak larang bapak kawe cile bapak ira mikira kena cep ira apa tayang gak direkon. Mangan ngombe tutup ira dicukupi bapak uka ngaji ira. Mula wajib tipek teni aja nganti nula yani mendekatan jenis mati. Mula wajib tipek teni aja nganti mulayani mendekatkan jenis mati. Sikape anak marang ibu aya apa kang disanggat teneng ibu ngantut sangang wulan nuli dadi babu. Anyu sani enge woi angatu sini seise rina wangi tanpa risi. Mula sira aja lari males budi aja wani mendak wani kang maha suci. Mula sira aja lari aja wani mendawani ke maha suci. Jika berakyat marang pemerintah mula putih yang berminta kita iku matang marang sama barang tindak laku. Makang gelih
mencapai kepentingan umum tidak tuli. Kesehatan, kemakmuran, keamanan, pendidikan, pengajaran, ketegalan, kape mau diopeninan ditoto, kanggo kepentingan kita pada rata mula kita kutu tunduk orang mampang lan biyantu kapen orang tetap mampang. Si kape murid marang guru, sebab guru sira putih jadi pintar, sira asal jadi pangkat ganti benar. Mula sira wajib hormat marang guru, luwe-luwe guru ngaji kan ditiru. Si kape kita marang kocok, marang kocok kita kutu tapas lira, lama kembar kutu duwe kira-kira. Acap tata serta putih kang prayu, ketika tapi aja arah duwe juga. Warnane tata krama iku ake tuladane, kaya teman arah teman nakarane. Aja ali buka wati serta aja kuman luho temin gak akan merasa jam. Kolek kancakan utama mati bagus, aja kaya bocah-bocah kang kemagus. Kolek kancakan utama mati bagus, aja kaya bocah-bocah kang kemagus. Tata krama ada bingung gak ake ku nemane kamu kira kira mami dening wian kutu mata kan merang nakang temanan. Kamu kira aja takkan kutu kanti yang nusrampang nanti kane kanti titi. Lang wian ditakani aja pisang, sira langsung jawab kaya wang berangasan. Lang wian ditakani aja pisang, sira langsung jawab kaya wang berangasan. Tata kerangan ibu neman amang cira, amang iku kutu manis, aja kasar aja rebelan ceribis. Tembung ira, aja anak kang nata niring, atine lian mendak diwaneni. Aja arang banget, aja rikat banget, nanging kang maja nak kepetan semangat. Aja arang banget, aja rikat banget, nanging kang maja nak kepetan serangat. Caranya sesrawungan kang bagus, tapi kanca mesti bakal pada hormat yang serabungan ira karo kanca hebat. Baik aja ku namane alus lemes, anggap asal tinggal laku serwa kandes. Marang sira pada teman pada lumbang, pungkasannya barang angel jadi kambang. Marang sira pada teman pada lumbang, pungkasannya barang angel jadi kambang. Sira wajib maksa marang awa ira, kepen tetap sehat ora sering lara. Mengembe nyandang kutu serwara, si aja kontra kata kaya baca cilik. Laman sira kaca kretus-kretus rikat, mundur tambah kepen enggal paling sehat. Sebab yang ustadung lara tentu rugi, kering ngaji kering amal kambrayuki. Kata kramani mangan mamang cira, mangan pece wisu di tangan ira nuli mulu cile-cile. Buka aja lali nyebut asma Allah, kependekan aja rada kurang lawo. Kandilang lah cira dahas serta mulu, kandidungan serta antong cira tilu. Aja amang kalah jantung gapa isi, lambung mangan muci Allah terima kasih. Bab sandangan nandang iku paling perlu kutura, si agungannya cedek cukup serta rapi. Larang banget ora perlu mundak iya, tura duet luwe bagus kanggo liom. Nandang anggo aja pisan saja banget, uga aja lakra banget keping singset. Nandang anggo aja pisan saja banget, uga aja lakra banget keping singset. Pap omalan kamar oma kamar kutu bersih lan telatur, kepen ngakon melu kadang ora bawur. Dolan lawa kutu cukup kepen paten, tetep sehat pikir limpat ora sungkan. Kewajiban wong ati waso, yen wis ati waso kutu nyambut kawin, golek rezeki halal aja lawe-lawe. Apa nane mumpung umat anak bojo, haram mantu masa kadang masa bodo. Takkan tersi nyambut gawe karena baik, takkan tani no besokol salah buhe. Tadi hati juru tulis tadi guru, tadi absurd tadi tulis ikat hirun jahit kumbah. Yani aja nak
kanca rezeki halal. Rezeki nanging aja nganti jadi Gusti Allah ora zaman mongkang bakhil. Aja kredit buang duit tanpa guna bakal susah awa iri yang kulino. Kukutu eleng nang hasilan aja nganti mongkang kama asa doyan. Kukutu eleng nang hasilan aja banjir hantam kama asa doyan. Ulangi hap ana wali-wali bina tawa menang api ya ta dunia wa ukha ma'inah wakul lil muslimin alangan mana singatin awal sabaran walhamdulillahi rabbil alamin wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Tepuk tangan untuk kelas 2. Demikianlah muhafadzah kelas 2, yaitu hafalan nazam mitra sejati.